gaweane enak minggu-minggu ibu kerja nek endi ya ngene iki. Kalau kesibukan ya. Wah, enake mendi ya? Apa jalan-jalan nek gone tangga desa iki ya? Sampe tangga desa ya. Saake cah pemulung mah tak bantune menawa aku untuk paham ya. Panase. Loh, Jo. Kedek kancaku di SMA. Loh, masih saiki kok ijek mulung ae gak ono perubahan. Deloken aku. Masal duwe motor dhewe, sedangkan kowe mulung-mulung ngono iku. Sik ta. Aku iki kurang mulung kok. Aku ora percaya nek kowe gak mulung. Lah nyatane iki botol-botol berserakan. Oh bajiku ngono Mbak Daisak. Ijek penampilan ngene iki. Jojo. Apa iki terai nasibmu lah Jojo? Ngene iki pakaian ngene iki jare kowe gak mulung, mung terah-terah wis penampilan kok ngene iki ya mulung to, Mas. Ngene iki aku yo keton duwe kanca kok ngene iki, penampilan wis ngene iki KD SMA sisane sah. Ora butuh duwe kanca kowe. Kita ya sing mulung. Bulane ngene yo rekasane dipemulung. Dinyeki angger wong. Wis gak apa-apa niate nulung kok. Kowe dinyeki kono bene. Waduh, sore-sore ayam ini. Kandangnya aman kan? Kandang ayam telur. Aku sediai percayaan karo bose. Biar tak cukup tenanan iki. Aduh. Bos. Piye mang kandangnya? Aman kok? Aman wis ya aman. Tak jogo kok mau. Dokter kon sehat kabeh ya? Sehat. Dokter kon. Jalan tilek-tilek kumang. Aman kok sakti. Ora ono risep apa-apa. Ayo rono ya. Yo ngene iki Bos, kondisine alhamdulillah apik kabeh. Wis gede-gede iki Dek. Ya aku seneng kinerjane malah PTO sehat-sehat. Bulan iki kok nek iso tambahne ya. Sing kosong iku kok diisani. Kene omsete kuat naik, bisa dari sempak kan. Iya. Ben ora numpak kijang terus. Alhamdulillah Bos, aku bawa kepercayaan seperti ini. Cocok insyaallah aku tak kejol wae apik neh karo iki. Tapi selama ini ono kendala apa ora? Soal telur pecah apa ilang ono apa ora? Ngene Bos. Bulan-bulan wingi iki apik kabeh, ora ono kendala apa-apa. Tapi nek minggu iki kita ono wong sing mencurigakan kok. Mencurigakan? Mencurigakan sing piye kuwi? Kadang iku ilang sabuk. Kadang rong buk kok, Bos. Sampai teledoran, ana maling rene ya aku rugi ya. Piye dak ora munggah terus gajianmu kok.
Oke siap bos. Iki lagi tak selidiki tenang. Oh kapan-kapan paling kecekel iki pelakune iki. Tenang. Yo sandok iki kumpulno. Masalah kono pengepul rene. Aku tak ngecek ada sini. Ya, Joko sing tenan. Siap. Ya. Hati bos. Iya iya. Hati. Iki. Ayo larang iki, Abdul. Bosnya mesti senang iki. Wah, kira-kira ana mandure ayam bertelur iki apa ora ya? Wah, ketoke sepi iki ketoke. Wah, siap bereaksi iki. Wah, mumpung ora ana mandure cah, tak gawa sak kotak iki. Lumayan iki. Weh, jumlah yuk kowe. Main iki kowe. Ajar dake. Aduh, malah aku melayu malah nabrak. Aduh. Waduh. Ndokku mang. Waduh, malah ndokku malah keri. Waduh. Wah, mandore selak melayu neh kok. Aku tak melayu neh aku. Aduh. Woi, coba dek kowe. Wah. Aja mandek. Kok lucu ya kok dipengen mandek aku. Wah, mandek apa melayu nih ya? Waduh, melayu aja aku, penting aman. Di mangaritku cah. Kowe ngecekel. Aku ora bakal ngecewani bosku. Mudian kita. Makarani. Wes melayu. Melayu. Aduh. Melayu. Hampir aku mau kecekel. Iki yang paling aman iki. Aku ndelik nanti ya. Apa aku ndelik nang melayu dhuwur wet ae. Melayu dhuwur wet ae. Wah, sing aman iki. Wet sing ndi iki ya? Wah, wet sing iku ae. Wet iki aman tenan iki, wet iki. Wah, ngaman no. Aman iki, aman. Wah. Aduh. Ndelik nang dhuwur wet ngene kae malah aman kok. Mandor pitik kok. Kurang ajar HP kecekel aku. Mas no kene sik. Ono kok 3 jam. Weh, mudun kowe. Kowe tak bocor tebang iki, mudun. Mudun kowe, polamu kok ngene iki. Weh, aja digoyang-goyang awak tiba iki kok aku. Aja goyang-goyang aku wis sembrono kowe malah. Weh, aja digoyang-goyang awak tiba iki lho. Weh, aja goyang-goyang weh. Aja goyang-goyang. Ora mudun. Tak brono iki. Kurang ajar. Tak brono ae ora mesti mudun kowe. Aduh. Wah, aduh. Weh, cuk, lagi kowe. Wah, ora kena. Wah, engko barang bukti ki ayah. Tak eno busik engko barang bukti. Bangke. Cocok yang gini-gini ngerti pas padang ini juga masa depan mau pelayanan dicak sebenarnya dia ngeduli orangnya itu berarti ngelak lagi mau dicak suka hati
Lho, Jo, iki kene kene iku. Mbok yo meneh nyungkak kamu ndak kena. Wah, apa jenenge duwe kulo nang ngomong ini iki yo percuma. Lah kok apa lho kene? Kok aku lihat tuh ngopi kok. Mula apa lho? Lho Mas, isi jamane lho, pemulung kok ngopi-ngopi nek kafe kuat bayar kok emang. Pengurus ini ki sembarangan aku kurang kondi kok. Enak banget. Iki lho orang dapat duit kerja semenit. Lho, jadi gak ono sing larang yo usah pengen ngopo. Pengen pesen apa kan pesen. Aku kok nganu kepo. Masa pemulung kesini sembarang. Mesti yo ora kuat. Ya wes aku pesen kopi sing paling larang nang kene, sing ora ono dulu. Gawe saya cepet. Sampai suwan. Karena paling yo pesen kopi blok kok. Tadi buat tinggal, paling yo belum dapat bayar. Yus, tak kena. Yo pesenanmu kopi blok kok. Bener nek kamu kopi blok kok. Mau tak bayar. Iya, mana di kue? Mana usah? Apa saja sih kopi ini? Enak banget, enak. Di kopi kok pahit ini iya sih? Kopi yo emang pahit, masa ya asin. Pahit pol kok. Ya berarti ya kayak uripmu. Lagian kue lo, pemulung aja pesen mesen kopi-kopi larang. Emang aja kue bayar, paling yo duit pemulung yo sepiro karo rego kopi. Lho. Ono apa gimana? Loh, Mas sampean kok nek kene mau lapo? Aku maning jobo, lha demu gegerem kok ngene iki aku penasaran jebule malah kuwe. Lho kuwe Mang Bos, tumben kok ngopi nang kene. Loh, Mas, kamu ngomong sapa? Bosem, gak salah krungu aku. Wong iki ku pemulung kok Mas sing tak omong iku ndek esuk iku kok sing tak critakno iku kok. Mosok yo ngene iki, rupa-rupa ngene iki bosem. Omonganem ki ora sing jaga. Aku kok dipecat iki piye? Aku iki kangenem kok. Bos, sepanjang bos yo. Aku ora sing jaga omongane iki. Malah pun ngomongan kok tak bajare wong. Wah, kok ngene iki. Omong jaga. Iki bosku iki. Mas, iki bosem tenan. Duh, sepurane lho Mas, aku gak ngerti nek pemulung sing tak unani iki mau bosem jebule. Iki piye, Bos? Adikku malah ngene iki, yo diapake iki. Ora sopan. Terus apa? Biasa. Yo wis kono ndak kerja kono. Gak ngerti tenan lho Mas, nek iki bosem iki. Aku yo kudune dari orang nek bosem iki. Malah bidang iki, Bos. Bingung. Wis karena alhamdulillah ini terus dulu apa? Ya wes ana apa konsumennya soal beli lah. So luah-luah yang kopi di luar. Ini ceritanya paling di kopi ya. Wah, aku ini kesel ndambok. Dene aku kuda-kuda kan ngasih teko kali, digur kali ngono lho. Walah. Salah Bos. Jane entuk wonge malah entuk katoke wis sendale. Ya wes ora apa-apa. Tapi kerjaan memang wis berkabeh. Jelas wis bar kabeh, Bos. Mau kerjane. Ya untuk semono mau, wis kudune disyukuri ya. Aku wis ditunggu balaku nang jobo e. Aku tak nang jobo sik Bos ya. Mau lanjutan meneh. Ya wis ora apa-apa tutupno sing ngono. Tapi aja lali, boleh karaoke kabari. Sono wae, Bos. Yo, aku tak kabari nek karaoke. Tak nglojo nang kono karo balaku. Ya, bisa Bos. Amin. Ya wis Mas, saiki aku njaluk sepuro nek aku semuanya kowe jare sampeyan dulu. Terus jare apa bayar? Ya sepurane tenan lho Mas. Ya terus kira-kira nek aku
aku kenal sampean, jaluk biar sampean kira-kira juga ya ora pas. Walau di sekolah ini aku gak seneng ya karena cewek sini kok Dan aku kok ora seneng Mas kan ya salah paham tau aku yo gak ngerti nek sampean iku jebule bose Masku iku mau. ya bukannya salah paham tapi itu kan sifat aslimu kok yang ngomong jadi aku gak seneng ngomong cewek yang ngomong dia wes lah aku tak langsung mengarut tak langsung bayar aja lalu dari kok dia cuma menilai ngomong sama ibunya dulu sama jenisnya sudah